Oke, terima kasih. Kita campur saya dulu. Mas Rono. Aku ngidam pentolas. Mas Ocek medit nang aku. Mas Ocek. Maju. Senengane kowe iki. Bojoku matang 5 wulan. Bendino ngiler jarene nyidam. Sajaluke kudu keturutan. Iki nyidam apa kesempatan. Iki ngono perbuatanmu mas. Wetengku cinta gawe lemu. Kowe seneng ku kiai wong turu. Radimen kok kowe anesu. Asik. El Amania. Sekali-kali tobat Bu. Terima kasih. Monana Ranggani. Ya wis ayu. Bojoku sing ayu dhewe. Manis toh. Kadang ngomong apa sing kepingine. Terus Kadang tak turuti. sing tak pingini, sing gampang-gampang. Apa? Jadi kudu keturutan. Apa, Dik? Aku pengen pentol, si enek endoke. Aku pengen pentol, sing double endoke. Aku pengen pentol endok. Sing oke amine. Aku pengin pentol. Sing enek endoke. Aku pengin pentol dik. Sing gede endoke. Aku pengin pentol. Endok, sing oke amine. Goyang Om Sodek, Mas, Bapak Juri, Bapak Tony. Mas Odrek. Ya wis ayu. Bojoku sing ayu dhewe. Ya mesti. Kadang ngomong apa mbok sing kepingine. Kadang tak turuti. Sing tak pingini, sing gampang-gampang. Janji kudu Apa, Dik? keturutan. Dalam Mas Tony, aku pengen pentol, sing enek endoke. Aku pengen pentol, sing double endoke. Aku pengen pentol. Endok. Sing oke amine. Kowe pengin pentol. Sing enek endoke. Kowe pengin pentol sing. Sing gede endoke. Kowe pengin pentol. Endok, sing oke amine. Asik. Santri kumat. Ranggani. Alhamdulillah, terima kasih. Mas Bra.